gawe rempeyek kacang tanah ki guys. Lah wong esuk badai ya gawe rempeyek nimbang blase suwung kan. Ki lengane wis umup wis panas banget iki guys, langsung bae jeborane tak sogena. Aja salvo karo kacange sing gede-gede ya guys. Lah nang inyong ora tak rajangi sebel inyong lah guys. Ala kayak kiye bae tolin aku semateng enak kaya-kayane guys. Kue pada nglundung dewek ki wajane main ki anti lengket pokoke. Banjur tok sugena maning ki jeborane guys. Lah yang arene medengake toli cepet rampung yo guys. Disugena turut pinggiran muter pokoke nganti rapet lah ya guys. Ki nyong goreng karo glepung sing kemasan lho guys. Tepung beras tapi sing kemasan. 1/2 kilo bae be. Dadine ki biasane sak ples gede lho guys. Ya ora main kain. Nek mateng li enak guys. Aja dideleng kang bentuke tapi rasane insyaallah enak. Singkat cerita baik gue dilabai wis kuning ki guys, wis mateng. Lah ya banjur diangkat guys, ditirisna. Kon asat lengane.